adiku Gajaksa Sara Basanta utang mirang nyaur wirang tang pati nyaur pati pirang-pirang lelakon para Pandhawa ngrasake sengsara merga cangkeme pati Sengkuni Ripalungguhan iki pangadilan saka Gusti sing bakal mbok tampa apa abamu kok kira aku wedi lho piye maju para ngarsa ayo tandingana Sang Senopati Agung ora kakon glundung ndas nak gulane batangmu petungmu Sengkuni mesti mati ta. Nyatane sawangen ora mati. Aku iso urip mergo saben-saben aku mati mesti tak golekne korek tak sumetne. Terus ngerokok kedal-kedul. Sawangen Werkudara kecilik Sengkuni iso urip. entek nalarmu wele sawane.